bareng keluarga besar Pak Haja. Alah, Bapak Haja tahu anak Pak Haja. Oh iya, bubarem, bubarem. Asik. Kelip lampu Apa ulah? Awakku rupas mikir bojo loro. Bojo sing anom jaluk disayang sing kuwondo wekati antas ngumpat rapi saturu bagi cinta mas uga bagi waktu pada sayang kira putut mikir ya dihadap bola dihadap Pak Hajan lagi Pak Pak Hajan. Hajan. Apa Hajan? Pak Ulan apa Ulan? sing Bu Haja. sedih balik ning kene Bojono loro. sing sedih So. kanggo sapa sing sedih kanggo wong liya sopat rapi saturu amendak air puyeng cah sing punya lagu Bapak Bulan Si bojone loro sih. rapi saturu Apa Ulan? bagi cinta mas Apa ulah? uga bagi waktu apa bulan kira putuwe Asik. kira belanja setia nama bingung hati Allah Allah. Bojone loro. Hei, hei. uga bagi waktu Bojone loro apa Ulan? bojo sing anom jaluk disayang Yang punya blok jati. godot wega Walah. wajah kayak bareng Dino balik ke motor Alah. Apa sih no? Dino balik kene sing sedino Bojone loro. kanggo sapa Apa Bayu? sing sedino kanggo wong liya Apa Ulan? Saji maning, saji maning. Pak Hajan lagunya apa Pak Hajan? Apa Ulan kenapa turun? Neng Yeni kita diogen Neng Oyong Yeni. ini sini. Alah, kagok kagok. Gelap kerlip lampu medis. Habisin dulu lagunya. Awakku rumas mikir bojo loro. Bojo loro. Bojo sing anom mereka mana? Oh iya. Langsung mebu. Keluarga besar blok jati. Dua kali ditinggal. Pak Haja. Antas ngumpat rapi satu rumah macan. Bagi cinta memajang, uga bagi waktu. Kira putuwe, kira belanjane. Sekian mas bingung hati.
Lho, lho.